dalan rungkil sang juru selamat panglimbang limang menit kapadik sokonjil markus Batelu, ayat rong tekan ayat selikur ora saben uang gelem lan saguh ngambah dalan rungkil cilik ciut lunyu Munggah mudun mlipir pereng jurang kebak kewan bebayani lan sak Nadian nadyan mengkono akeh manungsa kang merga kepeksa kepepet kudu ngliwati dalan mau luwih saka iku ora sithik uga manungsa kang awit marga saka ancas tujuan luhur lan utama padha ngliwati dalan mau gegambaran liwat dalan rungkil nembe dilakoni Gusti di Yesus dina iki. Rungkil jalaran panjenengane sinebut lali engetan ora waras utawa eden. Panjenengane sinebut lali engetan jalaran sakeh panemu pangandikan lan tumindak cengkah, karo pamikiran umum saenggo angel dimangerteni lan ditampa dening wong akeh. tining tening para panguwasa sarta pangarep bangsa Yahudi. Sawetara conto. Panjerengane nyarasake wong lara ing dina sabat. Sawijining tumindak kang cetha-cetha nerak paugran toret. Sawane wong kang tuhu paugran toret malah kaanggep duraka marga ora cawe-cawe kasang kasangsayaning liyan. Durung meneh prakara wiji utawa srawung wong desa. Wasi, sakeh paugeran masyarakat akeh kang katra kajungkir walikake. Panjenengane uga ora nyelatu nyelathu para ahli toret lan wong parisi. Kamangka tumrawung Yahudi, wong-wong mau mujudake guruning bongso kang ora saben uwong wani nyendhu. Kanthi sinebut wong ora paras, mesthi Gusti Yesus kelangan papan prayoga jroning pasrabungan masyarakat. ake wong padha nyawang sinis ngina lan madeg mungsuh Dine kang sakawit nyengkuyung wiwit padha ragu-ragu kepara malah banjur padha ninggalake kanthi sebut putra waras Gusti Yesus tansaya kangelan alias ngadepi dalan rungkil anggone nuhoni perutusan nyelametake manungsa Profesor Sno PLM Kinasih. Sak temene ora amung Gusti Yesus wae kang diarani owah engetan Margo nuhuni lan ngoreksi prinsip-prinsip kabecikan dhuwining masyarakat. Margo pamikirane Kang Angel dimangerteni ing ngareping pangadilan Santo Paulus kaanggep ora waras. morogo Santo Frasisus asisi kang ngeol sakeh brono donyane banjur urip miskin demin derek Gusti Yesus ing zaman saiki akeh huuga wong-wong kang katuding ora waras Marga panteng ngukui pamikirane kang becik prayoga saengo kapeksakudunerak paugeran lan padatan kang panjen saat temenek ora conddohong mr kapentinganing masyarakat Bapak Jokowi contohnik sapa ing antarane para penderek dalam Gusti Yesus iki kang Waninge dan kaya Gusti kanggo njejekake keratoning swarga ing zaman iki. Saiki Ayo padhamunjuk kunje aswa dalam yang Ramo sayang so putra duwin yang Ro suji amin. di Yesus manekare riddu lan pepalang panjenengan adepi kangge njelametaen kawlo tiang dusok. Mugi kawlo ugimboten wegah ngliwati margi rungkil tumuji tumuju kaselamatan jati. Mogli nurno yang Romo yang putra tuun yang roh suji kados sing mulabuka sak menika sarta ing salahmi lamanipun. Amin,gonjong asma dalam yang Ramo sayang so putra tuwin yang roh Suji Amin.